tahun niki NU ini hampir 100 tahun saya benar-benar eksis di tengah-tengah masyarakat Indonesia niki dudono nak para pemuda niku pemuda ingkang terus menerima tongkat estafet dari para leluhurnya, para senior-seniornya. Dan ini harus terus dikembangkan. Mulane kudu ana reorganisasi. Nggih, mulane kula niku paling mboten pati cocok ngati kula. Nek ana pengurus ranting, mbok pengurus MBC, mbok pengurus cabang sing ora gelem diganti. Jadi kula pati kula mboten pati cocok. Mboten pati cocok kula ati kula, tapi nek gelem kapan. Mulane Suriah didadekno Suriah ping 3 periode kok ijar mandeg dadi Suriah terus. Alasane do mboten purna, jenengan jegelem kok ora wani liyane mesine. Berarti NU kan ono mbanggo, nek anjen kiyaine Suriah roe Suriah je gelem liyane mesti gak bakal wani. Niku ten budi-budi nek saiki ono cah nom wani ya luar biasa ngene. Pada umumnya ora bakal wani. Ketua ranting mohon jane yo cah nomno yo akeh, tapi ketane kula tesih siap nek nyen dipilih. Ya ora ono wong wani ganti ya jenenge gelem. Ya kudu pancen kudu moh tenan tak ganti iki. Aku mau sih ganti-gantian dan seterusnya, harus ada seperti itu, harus ada keinginan seperti itu dari seniorin harus ada. Mulai jenengan bisa nak jadi tokoh-tokoh tak lah kampungnya di desa jadi ketua ranting ojo aja terus juga ojo jadi zona nyaman gue ojo gitu ya. Ojo gue harus ada regenerasi. Itu harus nih jadi kulo karena untuk kelangsungan organisasi ini harus tetap berjalan. Islam itu harus tetap berjalan. Maka kudu ono regenerasi. Ono regenerasi tua-tua kudunya dan aku wis tua ya kudu sing nom maju saterusnya. Harus disadari betul dari senior-senior itu karena apa? Karena Islam harus tetap berjalan, organisasi NU harus tetap berjalan, ya tidak terpaku nih satu tokoh dan seterusnya. Iki kudune tokoh sing gelem ngulung. Tokoh kudu selalu gelem memberi jalan kepada generasi-generasi muda. Betul ya? Intine ngeten maksud kula, dados cah nom niku pancen menjadi sebuah napa menika tiang ingkang harus bisa meneruskan perjuangan tiang-tiang riyen. Niku kados kula matur para sahabat niku 6 sedaya sing mulane jenengan riwayat sing riwayat dari tiang-tiang sepuh jenengan tingali ruwiyaan Nabi Bakrin jarang mesti. Nggih betul. Jenengan jarang mireng riwayat hadis dari Abu Bakar. Abu Bakar yang sepuh. An Utsman onten tapi jarang. Karena itu senior sahabat, tapi yang paling banyak berasal dari anak-anak muda. Abi Hurairah masih muda. Abi Hurairah itu sak pantan kali Anas bin Malik. Jadi an Nabi Hurairah an Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin As, an Ibnu Mas'ud dan seterusnya. Ya, singkatnya dari anak-anak muda. Jangan gula itu hadis niku. Riwayat sing Abu Bakar, sing Sayyidina Utsman jarang ditemukan. Sayyidina Umar nggih, tapi mboten kathah. Jarang-jarang, tapi supaya gak an Nabi Bakri, an Nabi Hurairah, an Anasin, an Abdullah bin Umar, an Abdullah bin Mas'ud dan seterusnya. An Aisyah dan seterusnya. Tapi jarang jenengan nemokno riwayat saka napa menika sahabat Nabi atau istri Nabi ingkang sepuh-sepuh nggih jarang, paling dari anak-anak muda. Intine Subhanul yaum niku rijalul khot. Pemuda hari ini maka dia akan menjadi pemimpin di masa depan. Niku kedah kita sadari kados ngoten. Mulane nek kita sadar seperti itu, kita sebagai pemuda niku kudu terus mengembangkan jati diri kita. Kita harus selalu belajar. Belajar itu mboten kudu mondok tok. Ngoten nggih. Belajar itu tidak harus di bangku-bangku kuliah. Belajar itu tidak harus belajar yang sifatnya formal tok niku mboten. Jenengan ngeten nggih ngaji. Bahkan kebanyakan tokoh-tokoh masyarakat niku nggih ngajine gak sepiro tapi mondoke belajar formal tidak seberapa tapi dia tetap ngaji terus.
Jadi mazil tu taliban, selalu dia belajar. Lebah-lebah jadi santri, jadi ngaji, tetap ngaji dan seterusnya. Itu kebanyakan memang seperti itu. Jadi orang harus bersekolah, bermondok, terus tidak mau belajar di komputer, terus selalu belajar. Ini sepanjang tokoh-tokoh masyarakat sing kathah nggih ngoten niku. Tidak harus kemudian keluar saka desane, saka napa menika kampunge nggih mboten. Ten kampunge nek gelem ngaji ya iso dadi wong alim. Betul nggih, iso dadi wong sing dadi pemimpin dan seterusnya. Nggih, sing penting gelem ngaji. Kudu gelem berbaur dengan para ulama-ulama di sekitarnya dan seterusnya. Ngoten harus banyak belajar. Mulane Tan Kudus niku Tan Kudus niku niki cerita mawon terus menjadi sebuah harapan kula dadi pemicu panjenengan sedaya sing sampun mboten mondok. Tan Kudus niku ulama-ulama zaman riyen sing kathah ngajine teng masjid. Ngantos saniki kathah sing teng masjid Kudus niku. Mboten teng pondok. Pondok niku jarang-jarang zaman riyen Kudus niku. Nah, saiki mung kathah tapi pondok-pondok sekolah, ngoten nggih, sekolah pondok. Tapi di riyen niku sing kathah kita mesti ngaji Jalalain, ngaji Fathul Mu'in. Menara riyen niku zaman Pak Afdhoni niku ngaji Fathul Mu'in, ngaji napa menika napa Tahrir, ngaji Wahab, ngaji Ibnu Aqil, nggih, ten masjid-masjid. Ten masjid Batur nggih ngoten ngaji Hikam menapa. Dan masyarakat anak-anak muda Kudus niku kata sing nderekaken. Kata sing nderekaken ngaji lonjo palem Setu, palem Ahad ning gone Batur, malam Rebo gone matur. Mangke badhe asar ten menara, ngoten batu maghrib ten menara, pamane ngoten. Ten napa niku Kudus kudu gelem ngaji cah nom. Tapi napa akhirnya nggih wong alim-alim nggih muncul saking belajar-belajar ngoten niku. Kiai Kudus niku sing alim-alim niku kathah sing hasil dari belajar sing mboten mondok tapi nglonjo ngoten niku. Lan intine ngeten, intine niku wong belajar niku mboten kudu mondok. Mondok panjenengan nggih sae sebab apa iso fokus terus. Tapi nak jenengan pun gak ada watifah yang lain, pun nyambut damel tuku napa, tuku di bojo napa, tetap terus belajar. Meskipun dengan ngaji ini niku nglonjo. Nglonjo niku manane nggih ngaji sing ten mriku niku napa menika ana mulang ana ngaji saestu nggih nggo kitab saterusé. Namanya santri itu yang ngaji gue kitab, jangan rungon nak iso. Nanti maca nom-nom ngeten iki para pemuda ngerti nasihat iki betul kita. Saisane di mana nih saisa dan seterusnya iso di mana nih. Nah sois pokoknya saisane betul kitab, ngoten nggih. Betul kitab. Nah jare ngendikane Mbah Mun niku nak ngaji ngono kok ngaji kaya ngaji jin. Jin niku rak Inna sami'anahu Qur'anan ajaba. Alikane Rasulullah maca Qur'an jin mirengno. Dadi ning ngaji niku nggo ngrungokno inna sami'nahu Qur'anan ajaba. Jane ideale jenengan nggo kitab ngaji rafid. Nggo kitab lah. Jenengan jane nggo kitab lho saged. Tukokno siji-siji nggo kitab. Terus nak sakit betul nak saged. Ngoten lho, dadi nak jan beto kitab niku paling boten pinaringan berkahe sing ngarang kitab niku. Wong ngarang kitab niku tidak boten badhe terus harus dikarang ditulis tanpa diriyadha niku tidak mungkin. Tidak mungkin. Mesti diriyadhai. Mulai sing ngarang kitab Syatibi niku napa menika ngarang kitab Syatibi niku Imam Syatibi niku badane khatam niku ten Mekah niku tawaf niku sampai 500 kali. Hanya ndongakno karo wong sing gelem ngaji kitab ini. Niku mesti iki. Mesti ditirakake mboten badhe boten. Kalau diceritani
rencang niku Mbah Bisri Mustafa niku angger bar ngarang kitab niku Mbah Bisri Mustafa niku ora pati kuat poso jarene ngoten. Lha niku angger bar ngarang kitab niku dipasani karo garwane. Maksud garwane mulai karangane Mbah Bisri niku sangat diterima oleh masyarakat. Diri ado sing ado mboten Mbah Bisri apa tapi garwane Mbah Bisri. Terus boten-boten kitab sing boten diranto niku. Mulane lagi ngaji tok mbok paham mbok gak niku untuk dungane sing aran kitab. Nah niki ngoten. Iki mungkin mawon panjenengan sedaya kita sedaya keluarga kita sedaya zuriyah kita sedaya termasuk tiang-tiang ingkang purun ngaji ahli ilmu wa ahli khair mugi-mugi rijalul ansor sahabat-sahabat ansor saestu dipun rahmati dening Allah dados pemuda-pemuda ingkang dados tiang-tiang ingkang saged nampi tongkat estafet yang senior-senior kita ingkang mugi-mugi kita sedaya badhe dipun kampalaken kalih para ulamaipun Allah amin Allahumma amin mekaten ngesat kawula terus antawis mugi wonten manfaat lan berkahipun wallahu yaufiquna ila ma yuhibbu wa yardah wal afa minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.